Neng omah wis ora kerasa. Ae keluyuran anggoleki sing sayang. Mopeng mider anggatku ngiteri ora krasa esuk abang wangi eman eleran sida kleyang tak sawah mencok neng apa ganti ingkang cinarita ora kaya ingkang mapan wonten ing Klampis Ireng. Ki Lurah Petruk tetenguk wonten sak pinggiring dalan dasare karo wedangan daharanira nenggih bakwan sinartana nembang asmarandana aboting katresnan. Jarwane sulistyang warni roh kepiring jagat raya. Pedhot talining tresno. Ya jemeneng, Nduk. Aku bingung campur wuyang megang mendang rasa kok kaya wong
liyane sapa iki, Truk? Rama Haji Sukron Suwanda. Wah, iya. Judule Langgam Aboting Katresnan. Sing nembang bocah saka Kediri ya kuwi Mbak Birgita Ayu sing kulina nyangga kaya apa to aboting katresnan. Oh iya. Ya, kene Pak Sepur. Sing breges mas tendang rene Rene Kang. Matur sembah nuwun ingkang tanpa upami Mbak Birgita Ayu. Lan uga para kadang-kadang pengrawit saka Madangkara. Ya, kaya ngono luar biasa. Nadyan to sasi iki biasane yen rendeng ngene iki ya jope sok-sok malah ra ono. Ya. Ning parandine iki sih lumayan. Desember mosok sitok. Wis to. Aku sik ndonga, aku sik tirakat ben kowe tambah-tambah ben aja kesusu menfonis ngono. Rejeki ra kena kinaya ngapa ngono kuwi. Mula aja larang-larang. Nek larang diduwi kancane kowe gelo engko. Ora ngono.
Nggih sak titahe nuwun sewu nggih. Kesagetan kula nggih nembe kados mekaten nadyan Bapak Sukron nika saestu menawi piyai mriki sampun nekseni piyai kreatif. Nadyan to mbiyen niku dereng enten YouTube ning lakon yang disajikan oleh Mbah Sukron selalu gonta-ganti. Perbendaraane akeh banget. Ngono. Nggih ngoten niku. Pun kula tulis ning ya yen dicakke urung karuan yen luwes. Nah, sing luwes ya pancen Mbah Sukron kae. Ah iya, jan luar biasa, luar biasa. Mbiyen iki sak desa iki meh saben omah iki tau nanggap Mbah Sukron nih. Ha iya, nganti apa? Oh, mbiyen tanggapan ning kono kuwi lho. Oh ya nek kono ya wis tau lho, nganti ngono kuwi. Elok. Ning nadyan kaya ngapa lan kepiye melu marem ya terus sowan ana laladan Lamong Mbadas Kediri nadyanto isih pisan jiki. Mangka adate wayangane anggere bar limbukan ngoten niku sing mirsani sampun telas. Ning mapan wonten Lamongan menika benten kula noleh teng mburi tasih kathah para sutresna budaya ingkang kepareng nenggani pagelaran dalu menika. Mongko menika sampun jam 2 langkung. Nganti jam 2 luwih kok sing mirsani sik akeh mboten perkara dalange niku wayangane apik lakone becik sindene ayu pengrawite kompak niku mboten namun ini adalah salah satu kepedulian penonton Lamong Mbadas Kediri terhadap lestarinya budaya Indonesia. Elok marem. Ayo ngono 24 tahun ra wayangan. Ayo. Nggih. Sedaya saged dipun tata, nggih. Matur sembah nuwun. Ewadene waranggane ingkang kula sowanaken menika nadyanto sok-sok njenengan pirsa teng YouTube utawi teng Gen TV. Menika wiwit saking mriki niku etan nggih, Pak. Wiwit saking etan piyambak menika ponakan kula Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih sampun kula aturaken kala ngajeng bilih meraih juara 1 lomba sindenan tingkat nasional. Niku Mbak Winong menika. Mbak Winong kalian Mbak Birgita yang saking Kediri yang nembe nembang kala wau yen teng mriki niku sinden biasa, sinden grup. Nek yen medal saking mriki, bintang tamu niku. Apa? Bintang tamu kaya ngono kuwi. Nang kene iki lak butuhe piye golek rasa karo sinau karo srawung men ora pedhot anggene apa ki jenenge nyambung silaturahim ya, Truk. Nggih. Angka sepisan Mbak Winong, angka kalih Mbak Birgita Ayu Sarjana Seni, angka 3 menika Mbak Lintang Pambayun saking Karanganyar. Semester pinten, Nduk? 7 nggih. Nah, semester 7 meh ujian akhir ora suwe maneh kondur kanthi gendong bayi sarjana seni. Kuwi. Kalajengaken menika wah jan waranggana yang nembe medun mesin. Nah, menika Mbak Diajeng Chandra Mulya. Wah nalika babaran tak tunggoni tenan. Kowe mbuh sadar apa ora nalika kowe ngalih saka tempat bersalin ning kene tempat istirahatan utawa tempat pasien iki sing gendong ki aku lho nok ndek iki kuwi. Ning kowe mbuh sadar apa ora gendong aku. Nah iya, Kok gendong pas apa? Aku pas bokong entuke. Mergo sing abot ya nggen kono kuwi. Lahirlah anak wanita bagaikan golek kencana. Lah iya. Arah. Menika saking Tuban namun domisili wonten ing Karanganyar kalajengaken menika wah jan mbok etruk kecuk. Titian dalem ingkang sinuwun. Pak Kureng. Ibu Sukesi Rahayu Sarjana Seni Magister Seni dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Nggih niku. Dosen sik nyinden kayane tumpuk undung. Ya. Nggih. Duite nggih apa? Ora ngerti tanggungane ya pirang-pirang. Gamel aku studio ki lho sik campur wesi. Ha iya. Ker tak kumpliti. Ha iya nggih. Nggih. Lah nggih to Pak, pripun to niku? Apik kae. Kalajengaken menika mustikanipun para waranggana. Yang kala wingi menika dados bintang tamu wonten ing Dwija Laras. Wah, peh dadi bintang tamu munggah ya keri-keri jam 10. Terus bayake iki warnane ya beda karo kancane. Oh.
Ayo, sinden iki kayane pira dadak nggo patwal barang. Ayo, tutik nang kono karo dincepi infus. Bintang tamu, Madangkara iki bintang tamu kabeh lho, kaya Mbak Lucy iki bintang tamu. Mbak Lucy Brahman Ponorogo sampun sibuk. Nok, nggih tamba kangen luwih dhisik, Nok. Ha, iki pirang-pirang sasi kene iki rawani ngetokke sakitnya tuh di sini. Ya, nggih. Karo ben dipelajari karo Genduk Winong, ekspresine kepiye. Saya-saya wingi bar babaran secara normal mesti ya sangat luar biasa. Coba nggih. Berdiri ya, Nduk. Ayo. Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ayo. Nggih. Sik kelingan ta, Nak? Insyaallah nggih, Pak nggih. Ya insyaallah, nggih coba kaya apa. Kena hafal wong dhek lek tanggapane kancane Rini woyo-woyo saya nggih. Epeledut. Diajeng Chandra Mulya ingkang kakung menika nggih dalang. Nggih. Nano. Ya Nak. Niki ohe panjang napa pendek? Ohe panjang napa pendek? Lek kepanjangan malah juarai ngono. Sak madya wae. Ayo. Loh, Pak malah remen panjang. Ah ya lek kowe sik kuat panjang ya panjang. Oh, sakitnya tuh di sini. Ngono kuwi lho, Nong. Tuh, ngono kuwi. Bandinge sampean tuh. Iya. Kakanda Sri Basudewa simpan gambar tak senonoh. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Mirah utawa Amirah niku lek bojone Basudewa. Lah Amirah kuwi duwe kanca sing jenenge Sagopi. Lah neng HP-ne Basudewa tek nyimpen gambare Sagopi. Mongko kuwi kancane dhewe lho kuwi ngono. Ayo. Usum truk bangsa kanca mangan kanca ngono kuwi. Niku nggih sami mawon kados sesideman ngoten niku ta, Pak. Heeh, mirip kaya ngono kuwi. Pak Mbah Sukron niku elok tenan kok nggih. Temenanan nggih. Nggih bunci nyambut gawe anak-anake kok kuwi nggih. Sambung wanci dalu. Nah iya, Tak lama semua tahu Prahara Nagri Mandura. Awas no, Chandra Mulya.
sungguh berani berulah seganti berani vulgarkan diri oh kanda Sri Basudewa sudahkah seia seraga papi lihatlah mami sakitnya tuh di sini Iki gambare apa? Ngono kuwi entuk-entukane wong urip keluarga sing kakean, Po. Kaya ngono kuwi. Ayo, wah, jan iso konangan. Lek menurutku iki Basudewa kurang primpen lek kuwi. Ayo. Lho, ya aja dibelani no, Basudewa iki kleru. Ayo, anggumen aku. Mangka wis duwe Mahira, Amirah karo Bodro ini, bojone wis 3 lho. Ayo. Parandene sing kedanan karo sinden sing jenenge Sagopi. Ayo. Mergo nafsu yen diuyak ora nek enteke, ngono kuwi. Janjane lek iso mikir, ora perlu ganti pacangan, ning bagaimana kreativitas kita untuk menumbuhkan rasa hasrat Nadianto musuh karo bojone dhewe. Nggone digawe beda-beda. Nang rumah makan. Ayo ning ngendi-ngendi pacakane ya disalini, gawe bidan apa guru. Aku wis tuku bar wis ana. Ayo. Kapur karo penghapus aku wis duwe. Ayo. Ayo. Tur keri-keri iki bukese iki lek tindak kampus iki rekake ngangge hem putih kaya dokter ngono kae. Masa? Heeh, kuwi temenanan. Waduh bojoku kaya. Nyumenku wong wedok iki saya sepuh, saya tambah umur malah saya kemayu. Story renek enteke. Ketoke captione tulisane iki nasihat. Ayo kita selalu bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa ning dhek fotone ngene ngono kuwi. Ayo. Iya ta? Heeh ngono kuwi. Luar biasa iki. Gandrung. Ayo. Pak Anjarani sing nembang iki Winong. Ayo. Apa kaya apa? Nawang sih. Nah, diaturake bar iki genti Mbak Lucy Brahman ku ya cara Banyuwangen. Iki spesialise ngono. Wong jane Mbak Lucy iki tak bebasne. Sampeyan ora kudu gara-gara lho, Mbak. Limbukan tok mawon kondur mboten napa-napa. Nek kaya ngono, setiane karo Madangkara, kaya ngono le pas seduluran karo Bukesi, Nadianto anggarane mung limbukan, dheweke kersa nganti gara-gara. Ayo. Nggih. Engko dimbuhi le. Tak imbuhi 150. Ayo. Nggih. Ya coba kaya apa? Ayo, Winong Nawangsih. Ayo iki. Wis andalan-andalane Madangkara. Ayo. Nggen shot YouTube iki wis pirang-pirang ting kliwer isine sinden Madangkara. Satu apa? Yoga nek ora dikonokne. Ayo. Ya sok yoga bakal syuting. Mergo sing nyuting lak biasane Mbak Tutut utawa Mbak Nadia. Engko yen Arif Klumer teko lha kuwi lagi ya. Iya, nggih. Tanggal 29, Pak. Musuh wis genah wis WA karo aku kok. Ayo nggih. Dadi WA karo aku iki ora tau tak balesi. Allah panjenengan kok jahat to, Pak. Oh, sik toko sik. Pak Dalang leres nggih tanggal 29 teng ngale Pilang Kenceng aku meneng ae. Oh nggih Pak Dalang bintang tamune sinten? Aku ya meneng ae. Benjing kula nusul mriko. Aku ya meneng ae Dek. Kerdi akhire matur nuwun ngono. Ah ya aku seneng dolanan ngono kuwi. Dolanan karo aku ya seneng ana. Nah, gimana Pak? Kok gitu? Mainan apa? Ya mainan apa-apalah ngono kuwi. Loh, kok gitu sih? Ayo. Tanggal 29 tolong pengrawit dandan yang ganteng-ganteng. Mau direkam shot. Oh iya, shot. Ayo. Tapi saya nggak ikut, Pak. Hah? Tapi saya nggak ikut. Oh nanti? Saya izin. Kemana? Saya mau ke Bali. Oh ke Bali. Iya. Oh. Jadi saya izin dulu ya Pak. Kita ndak main dulu ndak apa-apa ya. Nggak apa-apa. Nanti Oh, pulang iya. dari Bali kita main. Nggih.
Ya coba kaya apa? Yo, gandrung momene Mas Danang, Mas Wirya, ayo diaturake. Coba kaya apa? Yuk. Yen randuwe duit direwangi kredit-kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikir ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi Senadyan lagi bokeh direwangi redak-redak jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro irung bangir weke sapa no irung bangir yo duweku lambe tipis weke sapa no lambe tipis yo duweku janggut nyatis weke sapa no janggut nyatis yo duweku bokong bunder weke sapa no bokong bunder yo duweku iki piye weke sapa mestine ono sing duwe iki piye weke sapa mestine ono sing duwe weke sapa mestine ono sing duwe weke sapa mestine ono wong yang lagi gandrung ra peduli mledose gunung wong yang lagi naksir ra peduli yen barang nuklir senadyan lagi bokeh direwangi redak-redak jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro wong yen lagi kepikir ra peduli donya kiamat wong yen lagi nyenengi ra peduli lagi inflasi senadyan ra duwe duit direwangi kredit-kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro alis kandel weke sapa no alis kandel yo duweku bibir merekah weke sapa no sing merekah yo duweku bangkeane weke sapa no bangkeane yo duweku kintal gedhe weke sapa no kintal gedhe yo duweku iki piye weke sapa no mestine ono sing duwe weke sapa no mestine ono sing duwe
tenan. Dadi lek dicandra ya dipasne karo sing nyinden sapa. Banding alise nganti kaya Rani Mukherjee. Ha iya. Sapa wis sapa? Ora tau ndelok film India, musuhe sarukane lho. Ayo. Alis kandel wae sapa nang. Alis kandel ya tuwekku. Lambe menggairahkan. Wae sapa nang menggairahkan ya tuwekku. Dodo metutuk. Wae sapa nang kuwi mono wae arep nglumer. Mbak Lucy Brahman coba kaya apa? Mbak, tanpa support langsung tak takoni jenengan. Nggih. Jenengan pun kula bebasne, limbukan rampung jenengan kondur kaya dari awake rada sayah ra kepenak kaya nekat. Semangat. Semangat. Semangat Mas Yoyo. Sebab semangat napa? Ya semangat karena napa nggih? Pengen melestarikan budaya, pengen sinau. Jadi lek nderek jenengan niku apa yang tidak saya mengerti menjadi mengerti. Oh, ngaten to. Iya. Napa awam tentang cerita-cerita pewayangan malih mudeng. Oh, ning pewayangan ternyata nek porno barang. Oh. Ngoten niku malih ngerti. Komplit. Nggih, mosok ning wayangan nek entroke mlorot bareng ngoten niku maune mboten ngerti kula. Sampeyan tak kandhani. Nggih. Gen kuwe nek sinden tuweke gah kalah penampilan karo sing nom. Terus? Dadi nun sewu amit sewu lho. Nggih. Gawe BHI disiseti pamrene menunggah ngoten to. Lah gandeng wis tuwek siseti malah mudhun deh. Ah iya nggih ngoten niku. Nggih. Sing penting semangat, Mas. Nggih. Nggih, tapi benjing pinanggih malih tanggal 29. Kali jenengan nggih? Nggih, kula ndereni Abah. Ah, cocok luar Nggih. biasa. Oh, wis. Nggih. Ketemu Mbah No iki semangat. Bano. Ketemu Mbah No iki semangat. Bano sinten? Mbah No sing ngendang. Oh, Cakno to. Jarene cah TikTok Mbah No. Nggih, Cakno satpam isi nika. Sing bringose ketel lho. Pak napa melih dalu niki jan mboten nyono mboten ngira sing ningali sampai teko mriko lho. Tasik wonten. Terus suwun nggih Bapak Ibu. Sik cah nom-nom bareng sik mirsani wayang. Lah ngene iki cah Luar biasa. Nggih. Iki tole iki masyaallah selalu ikut. Engko nyuwun tanda tangan Pak Dalang nggih. Sangu. Waduh, kene wis lunas malah jaluki sangu ora. Kula sangoni donga nggih. Lek dhuwike ora awet, lek donga insyaallah barokah. Ya, nggih. Ngoten niku. Ondol. Nggih, alhamdulillah. Remen nggih Pak ningali wayang nggih. Nggih, bareng ngoten terus nggih, remen sindene gedhe. Kayak mau lek omong ora penak lho. Pripun? Arep nonton Bulus si ngono. Lah iya. Entrang nggih bingungne kok jeneng kula piye. Diceluk Lus ya Bulus, si ya diceluk si ya Busi. Wis ndak bener kabeh. Si apa si piye? Diceluk Lus Bulus si iki Busi. Busi ya setrum montor. Wah. Ane kula tukang nyetrum. Wah iya, wah Ora guna ya. Wis nduk. Bulus harus si ora nek dipilih, ora nek dipilih. Nggih. Nggih, muga-muga bareng ngeten Pak Lurah terus kesetrum derek wayangan. Nggih. Alhamdulillah kula pujekne Pak Lurah, saha kanca-kanca perangkat, lancar anggenipun mengemban amanah masyarakat, nggih. Wis. Matur nuwun kaliyan Lancar. sedaya para panitia Nggih. ugi, nggih. Nggih. Banyuwangen, Mbak, napa, Mbak? Siap. Banyuwangen apa sender rere? Banyuwangi? Heh? Senter rewe-rewe apa Banyuwangen? Oh, kono sente kene makan. Sembarang wis. Ya, lek pomo sente rewe anu apa? Apa iki manuk podang kuning? Podang kuning. Terus lek apa ala Mas Noval. Kan sudah ngetren di TikTok Mas Noval. Madang karo. Ngoten niku nggih nyuwun sewu niki nyuwun sewu. Mari ngono iki kulino dikendangi nopan. Pak Lus nyuwun sente rewe-rewe. Jogetmu kok gak kaya ning kono kae. Diprotes. Diprotes. Padahal kene nganjuk lho top kae. Iya, top cret. Nggih, monggo ala Cak Noval. Nggih. Napa? Sente rewe-rewe nggih? Oh ya. Esuk awan. Nggih. Langsung wonten Sabawa. Siap, nggih, monggo, nggih.
Senggak rame nggih, kersane mboten ngantuk nggih. Nggih. Oke, siap. Iya, ngantuk ta Di, Pak Di. Iya. Pak Di ya. Iya. Goyo wae. Lah sapa? Lah, piyayi lek ngefan karo jenengane kaya ngono kuwi lho kalau sih. Apa sing ngefan aku sing towak. Kuwi sing kabeh lho rasa murah tok. Ora apa-apa malah piyayi sepuh tanggung jawab. Leres piye sepun niku apus-apusane po enak. Zaman saiki ya rata-rata ora kabeh bocah nom wedok-wedok digoleki pasangan wong lanang sing umure iki kaceke sekitar 10 tahun. Kenapa kok begitu? Golek sing luwih mateng, mboten perkara materi, bener. mateng lan iso ngomong. Lah kuwi. Mateng lan iso ngomong. Heeh. Nggih enten kok niku lek 10 tahun sik apik wong sing jarake 40 barang enek kok. Kematengan. Heeh. Bosok lek kuwi wisan. Lah iya. Monggo diaturaken. Ya. Nggih. Pren. Gasken. Pren teratap. Dangkaran. Ojo to. Ojo. Aku drepes mili. Iya anak buahe kok. Monggo buka celuk napa saking kendang? Saking kendang bener. Ya sakno, yo coba. Ditata ki mobil-mobil sakno. Ayo. Mangga.
Masa yani jaran to, Pak. Lah kowe anyel iki gelungamu bandemno. Ya nono ae ora. Jan piyayi te kaya ngono, energik nadyan awake ya lemu. Ayo. Sing kuru-kuru paman energik iki memper sak Mbak Lucy lho. Ayo. Kuwi meh 2 ton nih, ayo. Ayo. Ora ndene gerake nganti kaya ngono. Seniman iki kapan olahraga lek ora kaya ngono. Ayo. Terima kasih. Ora krasa meh jam 3. Ayo. Wis ayo? Wis ya. Sok tambahi lek bersih desa ae. Ayo nggih. Para pesang semara bang